yen angel angel ka ha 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 lako tan kena ti tumbas arto Bapak mentok mantau miarjo. Saking jadi pulau tujuh ya Pak. Ini ketua di calon teman-teman ya Mas. Kita hati-hati. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lanjut. Sumangga dipun kecarane badhe melenggan kanthi marjiko merdeka negari sinami kerami pasukatan ugi darat ingkang sampun dicawasaken dening para kadang kawula punika Yeah.
Ono ceria napa? Mbak Giri Amon sing mending-mending iki ceria ya. Sing omah lali aku. Sing dapuk sing nang omah mboten Kang Mas. Oh, Heeh. tadi.